wae. Aku no bingung kok, Mus. Kok bingung. Sakjane kowe bingung apa to, Put? Aku kok lek sampe gak iso nyepiro sepeda motorku, aku lak yo kalah, Mus. Lah kalah apa, Put? Kalah balapan, Mus. Aku ndek tantangan karo Elpa, arepe balapan sepeda motor. Lah sing nantang sapa, Put? Aku Mus. Lah kowe yo gendeng, Put. Lah wong sepeda motormu lho karek ragangane tok. Kok malah nantang balapan Elpa sing sepeda motor komplit sembarange. Lah aku gregeten nek, Mus. Sepeda motorku dinyek ciri iso mlayu. Aduh pegel tak tantang pisan. Yo bener Elpa to, Put. Lah pancen sepeda motormu lho ora iso mlayu. Lah nek nggone Elpa ya jelas banter wong sepeda motor anyar e. Oke, Mas ayo lanjut. Sik. Kayaknya apa ya? Kok rame-ramein kono lho? Anu lho, Mas. Anu. Ya Allah, anu kuwi lho. Anu apa tuh, Put? Patung macan sing viral kuwi lho, Bos. Patung macan. Heeh. Lah sing delok sakmono kae, Put ya. Lah yo akeh yo, Mas. Nah, iki lho, Mus. Patung macan sing lagi viral saiki. Wah, tembok. Lah mosok patung koyok ngene iso viral, Put? Anggetanmu. Lah nek iki karo upami ya jek apik patung macan iki, Mus. Lah iki viral sing delok anjok luar negeri kono barang turis-turis padha rene. Karo dokteranmu. Mosok Put sampai bule luar negeri ya delok rene. Ngomong iki kok. Yo. Sik to, Put. Lah patung macan iki macan lanang apa macan wedok ya? Dasmu kono. Pertanyaan kok aneh-aneh. Ya ora gak ngantor teko sing patung kono. Lah macan iki lak ya enek jenise to, Put. Macan lanang apa macan wedok? Lah iki umpama macan lanang, tapi kok gak enek tole. Lah umpama macan wedok, kok nuke gak ketok. Lah sing mbok maksud kira ya macan kewan to goblok. Wong iki no patung. Wong kok gadok siram. Walah. Aja mbok granyangi, kering kok macane. Mit, Mbak. Mas, ayo lanjut. Enggak tak ono penjelasan. Iki nek gak latihan dhisik teko start iso kalah aku musuh Putri. Putri numpak iyak-iyakan Ada dhisik. Ya parpe main gila par pelapo gitu. Pak. Jane ku arep pelapo, Pak, Bu? Aku ki jek latihan setting te. Aku arep balapan karo Putri. Balapan, Pak. Tak warai. Aku mbiyen mantan pembalap, Pak. Nek mau nyeting motor. Pelatih kondang iki. Tenan to, Te? Kowe ngerti sing latih Valentino Rossi,
Marquez Ridwan Muhammad Ali sapa gitu. Sopo te? Ya pelatih to Pak, mosok aku ya gak mungkin to nek aku iso. Dirungokne tenanan kowe. Wis ndang iso marai apa ora? Nah, ngene lho Pak, tak warai carane. Muduna. Tungokno. Iki nek wis setat muni kowe kudu posisi ngene. Ya. Pandangan lurus, fokus. Lah terus te. Terus Pak, lambe kudu nyuruh. Nah, ngene wetenge ben luwe, Pak. Oh. Lah terus te. Ya terus luwe, Pak. Weteng ya luwe ya mangan, Pak. Nah, saiki wis jajan, Pak. Wis tak warai joki, setatmu piye, Nyah? Sing enak. Tak masih kok ngarep. Piye ki te? Pelatih kok arep mbok tabrak to, Pak. Nek carane ngono, kapan kowe iso menang, Pak? Gaspol, Pak. Gaspol. Lah iki lho wis tak gaspol te, tapi kok malah mundur. Oh, berarti mesinmu, Pak, sing gak beres. Servis nosek, sampe nek wayahe balapan tak dampingi, Pak. Tenan ya Jok te. kuwatir. Sik aku repot. Aku arep nelek. Wis lah, tak servis. Sik ae bedoe. Lah iya to, Put. Aku jan gumun bayangne patung macan ki mung ya. Jane yo mek koyo ngono tok lho. Tapi sing delok kok akeh ya. Wis rasa ngumun. Jaman saiki akeh wong stres. Lah wong stres iki butuh hiburan. Loh, lah berarti wong sakwono kae iku mah ya stres kabeh no, Put. Ya, termasuk kue barang iki lho. Nek kowe iki wis ora stres maneh, tapi gendeng, angel tambanane. Lah pancen wong gendeng kuwi bebas lho, Put. Wong gendeng kuwi bebas. Wong gendeng kuwi bebas. Ora ngono, Put. Kowe kek mang tak sawang kok kudu emosi ae. Jane sing mbok emoseni sapa to, Put? Diomongi aku ki bingung kok, Mus. Bingung duit tak geser ke sepeda kuwi lho, Mus. Lah kuwi lho, Put. Kowe kudu hati-hati. Wong stres kuwi diawali teko pikiran bingung. Lah yo to, Mus. Iki kula tak pikir terus wis aku lak yo gendeng. Wis gak duwe solusi apa ide apa ngono, Mus? Oke. Piye carane oleh duit? Lah, Wis oleh, Mus. oleh aku, Put. Piye nek awake dhewe nyolong pitik? Matane kok malah nyolong pitik. Lah yo di penjara dhewe iki kok. Golek sing genah ngono lho. Ide malah nyolong pitik. Lah, iki lho, Put. Aku oleh ide. Piye nek adol apem? Apa mes apa sarep bodoli? Lah, apemu? Wes, kowe ora usah nek mikir, tak pikir dhewe. Utekmu besat misalnya. Aha, aku punya ide. Mus, ade mang kan wis delok patung macan to. Sing delok lak akeh to. Lah, ayo dhewe gawe patung macan dhewe. Engko dicepaki kardus. Oke. Piye? Lah sing gawe patung sapa? Aku ora iso nggih patung, Mus, tapi aku iso ngecat. Lah terus sing dadi patung sapa? Ya kowe kuwi lho, sapa maneh? Aku. Heeh. Lah, lak tenan to, aku bangga sing bagian rapenak. Mau pun aku dadi patung. He, rungokne aku to. Rupamu wis padha kaya patung macan buntal. Lambemu jeber, irunge mekrok, wetengmu jembling, wis padha kaya macan. Mau pun isin aku. Iku kepala goblok kata Mus.
Kuwi engko lek oleh duit akeh, kena gendandel sepeda motor, turane kena digawe ndem. Bagi loro berarti. Heeh. Bagiane pokoknya ngakeh dhewe aku lho ya. Iso, kowe engko sing bagian akeh dhewe. Piye? Ya iyalah aku dadi macan kok. Oke, deal? Oke. Deal? Oke. Yo wis gas budal. Oke. Sapa iki? Sapa iki? Anang. Nek joget kurang seksi. Oke, Nang. Aku goyang seksi tapi jalali ya sawerane. Dodit. Awak gedhe sak gajah kok joget-joget ora duwe isin. Dodit. Mas awakku gedene sak gajah, sak kingkong. Kowe arep lapo? Gelem ya deloken, ora gelem ya skipen. Wong kok kakean bacot. Yang belum tap layar silahkan tap, yang belum follow silahkan follow sampai layar mujud bocah. Ben goyange mundak semangat. Apa gitu Dodit nih. Awakmu lho ora sak gajah tapi sak dinosaurus. Dodit lapo dit? Masa awakku sak dinosaurus lapo? Ora trimo, Ora trimo, lapo? Rasa bacot we, Nek ora trimo rene dit. Oh, ora gelem nyawer maido ae. Wis mudhun nek ora didolek. Lah gawe emosi ae. Wong awak seksine koyo ngene, jarene koyo gajah. Gajah malah penak to tumpakane mlampuk. Wong kok rewel kabeh. Emosi ya. Oh, ini tak puasa, kan kok ya puasa sih kayak macan. Enak kono, kene donang koyo ngene. Betul, ledos manggan. Weh! Cangkemmu lho, Mas. Kowe iki macan, itu wedos. Oh iya, lali aku put. Macan ya, muni mbek. Mas, kowe iki macan. Aja kukur-kukur. Patung kukur-kukur. Nuk kuku atel put. Kukurno put. Tak mbok cangkemmu pisan kok malah. Put. Dadi macan pisan kok semeni ae. Meneng patung omong ae. Iki kok iso oleh dhuwit. Ya put. Kok suwi yo rong enek wong loro yo enek liwat. Piye iki aku selak puanasen wesel. Lah kok ke melungker turu? Macan iki gale turu. Lah ya ora oleh dhuwit iki kok caramu ngono kuwi. Be aku ngantuk put. Agak mang ora enek wong delok belas sik. Yo sabar dhisik to empeten. Macan turu. Put, kowe ndang bengok-bengok bendhe ngono lho. Bendang enek wong delok rene, meneng ae ket mang beneran sing delok. Yo ya, Mas. Mangga. Bapak Ibu, niki macan viral. Macan viral. Foto 5.000. Emek 10.000 nganggo 10.000. Put. Lah aku kok mbok dol put. Lah piye? Wong adek iki golek dhuwit pancene. Lah nek ngono ya tawakno pisan ngawikne macan 100.000. Lah karo wedhus gelem. Gelem ae sing penting enek bayarane. Padha kewane gelem ya? Iya, pokok padha kewane. Oke. Mangga Bapak Ibu ngawekne 100.000. Ayo padha kewane. Wedhus oleh, cempe oleh. Mangga Bapak Ibu. Macane macan viral. Kok anak patung macan ngalir rene iki? Apa goep iki? Ya tak nyedhi aku tak ndelok aku. Macan viral. Foto 5.000.
Iki mosok patung iki. Demek. Kayak ngene iki. Put. Eh, Ya teh, iki opo iki? kuwi ngono patung macan teh. Rambutnya ngene kok enek bendone lho. Demek macanku, engko rusak. Kene demek 5.000. Mosok bayar put demek tok ae pengen ro asline. Lah rumah samu ngene iki aku ya ora gatoke. Kene 5.000. Bayar. Bayar to. Put. Kere rasa demek. Macan viral. Foto 5.000, demek 10.000, ngambus 20.000, ngawekno 100.000. Put, aku tuh kono es put, ngulak put. Lambemu mus, lagi ae oleh plus 5.000. Kok jalukan merno-merno, kapan nglumpuke? Cuh, soro dadi macan. Wis dioneng-oneng, kepanasan, ora diopeni, delok ngombe ra oleh. Apa iki, Put? Ini bekang ada apa iki? Monggo silakan ya foto sama macan viral. Foto. Monggo. Ayo Mas. Ayo. Mas, bayar Bayar. seno. Kuntalan kok ini bayar. Yo iya, ngene iki ora gape lah karo melayu. Tuan Mas ya. Monggo macan viral. Alhamdulillah. Patungku macan payu. Seneng aku. Monggo. Put, oleh piro put? Kok pangkat tekak tekok duwe ae to. Wis pokok meneng ae dadi patung. Wah, kepo duwe ae. Engko ditung bareng-bareng ngono lho. Yo. Wah, Cuh, panggah salah macane. Put, tenan put. Aku tuh kok ngombe. Aku ngulak tenan iki. Kok nek ora gelem nukokne, aku mudhun mlayu dhewe tuku dhewe lho kok. Jojo, wis ki anteng ndek kene, tak tukokne. Ah ngono lho. Wah. Panas kok ora tukok ngombe. Dulu kas laku balapan motor karo Putri. Terus aku lho ya. Oh, ya mesti, tapi lak menang ya aja lali no. Kayak nek patung ngopo to, kayak patung Anoman apa patung pedes to jane. Sisi. Pindah ya patung. Patungnya jan eksotik tenan ya. Sik. Lanangmu wedok ya iki macane. Ya sik jajal dene. Yo. Jangkrik. kok ngene ya. Mundo aku diremet iki to ki. Pak, awakmu gak pengen demek to? Jijai. Pak, iki bener patung ya. Tapi kok ngil-ngile lah kayak menungso to. Kayak tenanan nih. Lah kuwi lak yo Elpa to. Wow, lah kok macanku demek-mek. Nyapa macanku mbok pameki? Jahat ya. Gawe larang demek mel rusak kabeh engko. Walah, macan welek ae kok i. Elek-elek ngene-ngene wis ngentekno semen petang balek. Iki patung lak menggawe to, Put? Iya, iki patungku.